iki mau jalane Rizki cara ngekoke apa meneh ayo ki yo Guru sang guru nadi mus katon lega mantep menunggu marang sang yang jagat Gusti kang kuwasa mugi wonten ing sonten menika turangga budaya kagarap kanthi kreasi dadi tinebina saking sang kala wonten ngarsanipun para sutresna tunggal guru kula nyuwun pangestu tunggal kanca kula nyuwun donga mugi turangga budaya kalih beda boten-boten alangan setunggal punapa ing kurus katon mantel sudha cayane turangga budaya turangga budaya kanca makarya kreasi dadi turangga budaya masuk yuk. Ayo, La
Oh, diceleng kok ya. Yo. Yo joget ya. Nah, nek saiki wis wayahe mlebu. Awas nabrak ya, Le, kalang kepengan kok ya. Bondo nanging lungkite asmara. Ya, terima kasih Vika Amola sudah ada proses. Sekop, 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 Aku sama
katur. Walah, Dek, Ora lah kok kowe iki wedok. entukan men to.